Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Deni Isma Ois. Kok aku ketoprak ini? Den? Kamu tak sabar saya. Ketoprak. Iki mang Mbak Deni gak pakai alis soalnya hilang nih alisnya. Iki mang geger-geger mang lo gara-gara apa? Apa pening di kue? Mbak macam ayu apa pening di? Mbak gue apa nih dia? Gue apa nih dia? Aku rahasia. Anu jalan nih. Iya nu. Ditunggu gue dilihat, ditonton terus. Apa bakal keseruan nih? Ikingko? Apa opo? Apa reok? Bareng. Terima kasih. Anu telah pakai Mbak Lopi. Terima kasih. Mau ngambil gantian nanti an sopo? Mbak Isma warnanya ya sesuai. Kita crononi warna apa Mbak? Crononi kita kembar. Jadi wek-wek kok orang di klonoi masih Mbak Isma ya podo gitu. Klononnya malah nganu suwek apa kita kumpulin wes pokoknya ya wes ayo kita budal selamat panas berangkat cus ya pengen nonton Mista itu bakalan ada sesuatu mbak aku budal di sini ya udah minggat kayak pening di kok kayak nganu hanya muruk untuk enek-enek masker ya cangkem merubah masker ya Mbak Isma malah cantik len oh alah ya budek di randang bakal nengdi kue apa nendar sapa kue sing penak lo kue kita kok ora penak apa nih Mbak aku lo ya dipedet di HP ini ganti ganti nih marah ya masker sekali pakai kue nengdi lah Pak wah sonto lo yo ya wis ganti nganggo kuwi. Mantap. Wi ame lho kok cantik ya, Mbak Deni gak nganggo jilbab. Ki jilbab kondi kowe? Ndek iki mereke bar ruwe-ruwe bar panas. Ki mau ngono ya. Atine adem apa? Patake ben tambah adem. Biar gak kena, Mbak. Ere. Montore gak kena pemirsa iki njaluk nganu ki. Roh nak ngerem. Wong iki. Apa? Duwe duwe akeh makanan yo ngene iki. Piye? Ki Mas, ngaku montor ka, Mbak? Mbak Rasa. Dino gak dinggo ki ngene. Oh, ala artis kok kaya telek lah kowe. Oh, kena, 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 wis kena. Ora njaluk goglek. Waduh, waduh. Dino kok mbayani kowe. Kowe iki asline yo kosro lho. Aja main-main kowe mbek Mbak Isma kowe. Ya. Wis, budal selamat, mulai selamat ya. Ini Mbak Deni apa yang anu? Apa apa, Mbak? Apa minggat? Ke minggat ning Jakarta ya. TKW. Wis dongak noe. Muga-muga anu ning Jakarta kok TKW. Walah. Pokoknya anu di siang bolong aku bebek sama bento ini kamu setelan mbak bang ini tidak pemirsa ini aku bebek sama apa yang bang apa yang bang cukup kan bersihan yang kedua oke semangat ya yang kedua pokoknya beduk rap beduk pokoknya langsung jeran masalah dinas perempuanan nah bang wis nyampe kingku ben kanu bliyur bakule. Bendino ning kene terus. Pas sepi pemirsa. Langsung kita cus ya. Iki Mbak Deni, Mbak Isma iki padha wae ya. Aku tak kapan buka Mbak Isma ben padha wae jare gak. Alah. Montor ayo wek wong loro wis padha wae jenenge. Ambune ngene dene aku setiap mlebu ning ATM mesti mendem. Ambune yo. Ngelodot gajian yang kedua alhamdulillah ya Allah berkat kalian semua sing wis mendukung Mbak Deni Isma Ois sing wis selalu menonton channel Mbak Deni Isma Ois tanpa bosan-bosannya sing wis ngekei support ngekei masukan ngekei saran khususnya kanggo nasabah Mak Damis terima kasih banyak kanggo Mak Damis ya terima kasih banyak Mak.
berkat mae aku mbek Mbak Deni dikenal ngantek monget ambiar kabeh kok ndredeg ae wel anu apa berkat Mak Damis raine Mbak Deni mbek Mbak Isma dikenal wong padha delok channel Mbak Deni Isma Ois mentret kenggo. Anu semangat. Ferry Mendel, kamu lagi ngapa? Sampah mbok ekrek-ekrek lho. Apanya mendem? Mendem. Nganu, iki lagi sakit perut permisal 4 hari 5 hari gak bisa eek. Yo. Marine mbok apa nanti? Sesuai dari iseng-iseng dhewe nget kei mangan ae. Ini Mbak Isma di balik layar sing tukang nyuting. Anu, kaya jadu ngene iki. Iki kosong, tak sengaja tak kosongi dadi kok ngene. Kok jebol kae engko. Rene apa? Langsung nompo ya. Senang-senang soalnya. Ngene lali iki masen. Umak. Padahal wis sekelan iki dina lho anak kok. Wong apa kok. Ki nunggu ning jaba soalnya kayak aku ya gak penak ya Mbak ya nek dinteni wong dadine iki. Mas Mayu ya apa? Nggih, kaya gendruwo. Kok jadu apa kok? Kayak aku film ndi. Tapi pantes sak Mbak Mbak. Jadu. Ki kanggone sapa tak critakno? Ki kanggone Mbak nganu keluarga BR. Keluarga besar dari Banyuwangi. Wis terima kasih Mbak tak pakai. Wis seneng Mbak Isma seneng Mbak Deni seneng tenanan langsung dinggo ngerti kayak wong ya Mbak Deni. Mbok ngantek kok cuci kering yeah. Pakai dinggo terus pokoknya. Okay. Iki kanggone mundur. Panggone Mbak Novi. Lalinan wong iki mari cek. Ije 6 ki wis lali pokoknya. Terima kasih Mbak Lucy. Mbak yo. Novi, terima kasih banyak. Semoga Mbak anu kono rezekine mengalir terus lancar tambah sehat ning kono wis. Amin. Muni terima. Wis selak wong iki gak penak yo Mbak yo. Engko dikon kok kaya ATM iki. Wis anu ATM ki sing anu akeh iki yo CPD. Ben. Mlebu metu mencurigakan ki wong loro iki wah apa? Ada CCTV-nya. Ini kan CCTV. Nyetrum aku mati banget. Nyetrum tenan den kae. Iya. Ora katut dimana geblak ning kene. Nah. Wati iki pemirsa. Ben jempor kowe. Jempor kan Mbak Isma kentenan dadi iki ben podo kene lho. Gelem mbok. Mo ATM ndek e. Padahal ya podo ae iki. Potong isine nek anak isine yen pasang gelene to. Mari kekok. Apa kuwi jenenge? Senenge Mbak Yeni ja, tak pek jere. Kayak budene mbek dikek ning jero tas nek ilang. Kayak ning jero tas e. Engko dindum yo, kayak ngono. Iya. Kok melok ora? Tuku es ngono kono. Kok jeli. Aku pengen tuku es.
Engko. Ya wis tak jak. Durung iso mangkat. Ayo tuku asu bau. Engko dhisik ta urung bar iki lho. Akek loro. 28. Iki nampa diitung. Engko butuhe ngeres nganti entek ana sik. Yo. Nek ana ndara. Lah, nek ana isine stok. Nek. Mama. Iki dek iki nganu, kenapa pas dicoba klambine kan anu sesuai terus tukeran mbak Deni. Soalnya aku gung punya warna hitam, mbak Deni runde warna kae. Dadi padha ae. Mbak Isma iki wong ireng nganggo ngono kae kok rupane kaya wis iki enek wong meneh selak meneh. Endek no sik no. Peri rewel loh. Wes iki mau wis teko anu. Sing ngeluh. Yo. Ngeluh pokoke apa? Wes teko gone bang Peri ngajak mule. Lah wis teko omah njaluk es krim budal nek. Loh, kok jalan ngene iki mari perkara ngene iki sampe teko kono ngene Mbak Epo wong es krim njaluk teko adoh ngene iki nenek. Ya yo gak marai. Ngon perkara pintu. Sing asih gak niate ape nek ning gone Mbak Umi mbek liyane. Apa njaluk jajan dolanan. Ki mau aku nggo eyeliner. Mbak Isma malah lucu pemisah, maklum. Eyeliner dikek ning ngisor mau nek gak ana eyeliner ki ning kene. Blur. Sakjane ngomong. Tak kei. Ya Allah Gusti. Ya Allah Den. Aku lah kayak aku wis wis ora gak nangis Mbak Deni wis gak nangis aku. Ya Allah. Wis seneng ngono seneng karo Mbak Deni semalam. Ya wong iki gak tau nyekel dhuwit sak meneh akeh lagi iki Mbak Deni semalam terhedek. Biasane nyekel ini piro? Nganu pol 200 Mbak ya. Pol 200.000 dalam seminggu saiki. Alhamdulillah ya Allah, rezekine Mbak Deni Mbak Isma Ois pokoke wis sampe teko ngene iki, iki berkat kalian semua. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak pokoke berkat kalian semua. Mak Damis, terima kasih banyak. Aku mesti anu Mbakku tuh nangis ngono kuwi. Heling nek pas lagi susah ora ngono kae ya Mbak Deni ya. Karena lagi iki iso ngrasakno apa ya duwe hasil kerjane dhewe sampe karo mbek ngomong sampe saiki. Biasane kulino dijatah mbek wong lanang yo Den, ora iso mbantu wong lanang sak wis iso usaha iki lan semua. Terima kasih. Yo iki nganu mbuh piro ki mau gak ora aku. Wis gak tak donor nominal iki yo wis rahasia. Ki pokoke intine mbek sing jenane wis rata pokoke manis. Wis yo wis pekku yo mbek ayo Pak Deni mbek wong loro yo Mbak. Terima kasih banyak pokoke khususnya para nasabah Elik Damis Barang sing wis nyupport. Terima kasih banyak mbek Elik Damis Barang wis ngedono bantu-bantu ngarangno. Terima kasih banyak dewek, pada sing sampai kene kenal YouTube yo iso melok mlebu ngene iki. Yo aku ki ngene iki malah eling kon dindi Mbak Mas. Eling nek ngono kae di saat aku ini. Aku gemben Mas susah apa-apa. Walah. Cobaan nenek ae. Aku Mbak Deni iki kisah hampir sama. Aduh, tenan. Yakin ya Allah. Tapi yo alhamdulillah kok yo ditemokno ning dunia ngene iki yo wong loro yo bareng apa-apa bareng. Wis pokoke aku terima kasih banyak yo. Oke, wis gajian sing kedua wis tak jupuk. Pemirsa yo ben ngerti sok andenge enak wong teko Mbak kok gak di-review. Soale gajiane lagi iki. Nek mesti tetep tak review ben pemirsa ki ngerti padha terima kasih aku ben terima kasih soalnya berkat kalian semua ki sudah diki Mbak yo ben wis berjuang pokoknya harus berjuang. Buka. Bisa apa? Menghibur kalian boh, menghibur boga kadang nenek kelarune omongan kias di sekolah. Bisa aku pokoknya terima kasih banyak ya Mbak yo. Lala. Aku sampai. Tapi kita kita kanggo anak dan keluarga. Terus pokoknya kita kanggo anak dan keluarga. Aja sedih terus Joden. Sekali-kali kene kudu yo iso seneng yo. Wes kita penutupan dulu ya gajian sing kedua wes dicipuk Mbak Deni mbek Mbak Isma, oke?
wes ditutup ae, becik kepite ala ketara dadi wong apik. Aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.